Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Tristiawan saking kelas doso TKR 3 SMK Negeri Jumantono badhe nembangaken pangkur. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawong resmineng kidung sinupa sinukarta mrih karta pakurtining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Makaten tembang pangkur kula. Jangan lupa subscribe di bawah ini. Oke Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.